Apura ing ngapuran. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 11 Maret taun 2021 kapethik saka Injil Matius bab 6 ayat 7 tekan ayat 15. Berita iki wis kalebu lawas, nanging prayoga uga dadi piling bab wigatine pakon apura ing ngapuran. Wit ora gelem ngapura akibate banget nggegirisi. 2 taun kepungkur dumadi Rajapati ing Desa Sruni, Kecamatan Klakah, Kabupaten Lumajang. Sing dadi kurban jenenge Sahid, dene sing mateni jenenge Njata. Sahid iki mujudake sawijining residivis kang lebar wae metu saka pakunjaran sawise dikunjara suwene 10 taun marga mateni bapakne Njata. Sajake Njata ora marem karo paukuman kang katibakake dening pangadilan. Iki katitik saka isih ngendhem sengit ngigit-igite Njata karo Sahid. Mula rikala weruh Sahid bali menyang omahe, Njata banjur etok-etok mertamu ning omahe Sahid. Weruh gelagat sing kurang apik, Sahid gage arep mlebu kamar njupuk celurit. Nanging tumindake Sahid kedhisikan Njata sing luwih dhisik mbabatake celurite ing gulune Sahid. Lega atine Njata bisa males lara wirang, nanging kunjara nunggu dheweke ing sabanjure. Dina iki pasaman suci ngelingake siji meneh kautaman kang sinengker jroning mangsa pasa Prapaskah, apura ing ngapuran. Wong Katulik kudu luwih grengseng nindakake apura ing ngapuran ing mangsa Prapaskah iki, senadyan sanjaban mangsa Prapaskah uga kudu katindakake. Awit rikala kowe ngapura kaluputane pepadamu, ramamu kang ana ing swarga bakal ngapura kowe uga. Nanging menawa kowe ora ngapura liyan, ramamu uga ora ngapura kaluputanmu. Mengkono sabda dalem Gusti Yesus. Amung kanthi ngapura manungsa tinampa nyawiji Allah mawa tresna ing swarga. Amung kanthi pangapura manungsa bisa ngajak pepadane melu ngenyam kamulyan daleming Allah Hyang Rama. Tanpa apura ing ngapuran, bulah ruwet tindak wales winales laraning ati alias balas dendam bakal terus dumadi, ora ana bongkot pucuke. Mbok menawa Rajapati ing Lumajang ora bakal dumadi rikala Njata bisa aweh pangapura marang si Sahid. Aku ora bisa mbayangake ibu rekoso lan sengsarane ngempet pepinginan males pati marang si Sahid. Perkarane yaiku ora gampang aweh pangapura. Mula sawetara panemu iki bisa dadi pancadan pangklimbang. Sepisan perlu kasadari menawa saben manungsa kalebu awake dhewe kanggonan luput lan kleru. Rikala awake dhewe kepengin antuk pangapura saka pepadha, wis jamak lan lumrahe aweh pangapura marang pepadha. Kapindho, bisa wae wong tumindak ora becik amarga kelimput atine lali. Awake dhewe rak ya sok lali uga ta. Wong lali mono ora bisa disalahake. Katelu, wong Katulik kudu dadi sambung asta dalam Gusti Maha Welas. Rikala wong Katulik ora bisa melasi pepadha, ateges dheweke dudu wong Katulik kang satuhu. Amung kanthi apura ing ngapuran, rante males lara wirang alias balas dendam kang amung nuwuhake sangsara ing patining manungsa bisa kapunggel. Para tresna PLM kinasih, mangsa Prapaskah ngelingake kita kabeh mringsih kawelasan dalem Gusti kang maluber-luber. Kepara margose kawelasan dalem Allah Hyang Rama ora ngeman Allah Hyang Putra ing ngutus nebus manungsa kang glubrut dosa. Apa ya kita isih nutup ati ora gelem nampa panyuwun pangapurane pepadha kang luput marang kita? Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alama walas kawula munjuk sembah nuwun awit sih kawelasan dalam ingkang
maluber-luber tirah-tirah. Mugi kawula ugi boten suthik ngluberaken sih kawula sandalem dumateng sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Siji. Amin.